ingkang gadah sangkutan utang piutang saged menghubungi ahli warisipun. Menika badhe dipunangkataken sampun sae nggih. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok iki sejine lho kok bae. Iya. Iya. Ngene sih tabuhan iki ya. Lah iki tenan iki. Iya ngene keprene iki kuwi. Arep diangkat tenan. Oh. Ini udah kenal. Iya, angkat tenan. Urung mati urung lah. Urung mati lagi ya siraine tok mau disiram laburika. Sinyiram labu ora. Lah iya nganti arep wis jen ora karon rasane. Berarti kok kaya serabi mentah. Wajar main banget. Bojone jenengan itu Bu. Iki bojone kula. La ilaha illallah. Sing wadon kaya bining tuyul, sing lanang kaya pocongan. Lah ini ane manak metune apa, Bu? Metune tuyul. Niku lihat bojone kita senang. Senenge. Lah yang awan bengi ngode. Bengi ngode nang panggung. Ngawan nang Balai Dewa. Balai desa, Balai Dewa. Ora dadi apa-apa mbok desa. Nunggu meluri kae barang pingin nglinting ya mbok ngesem nyang ngudut. Oh iki kesini. Nglinting iya iki bagian malah teletek gedhe ngene panggunge gede Lurah gege bener-bener lurah kok gelem dadan kaya iki langsung sing ngerti ki lurah Kenapa aku kadang dari pulang berarti apa ya? dalang dino napa niku Pak dalang dino asline lurah Pakuran nih mas. oh niku ada Pak Lurah wajane nek niki kampret nggih tapi izin dia aku Aku nyobain sih kalau jenengan. berisine kepriwe Gagal kalau lurah koprak-koprak diriku. mulane diwujudi kaya kowe bener ngampun-ngampun kepenak ya Lah kita beriku baru ya jariku niku wong wis dadi bojo bisa di bojo. pikire ka bojone terus Jadi bojo. iya jare bojone niki anyaran Bojo nang panggung. iya bojo nang panggung Iya ya bojo temenan kawinan kapan? ya wis mulai mancing-mancing ya. Ngomong kawinan kapan Ya orang mancing-mancing. iya terus Iya nyong takon. Kita kok bisa nganti kaya gue keprimen. gelam melu kentir kaya Rika Oh, jadi nyong kan iya kentir Bisane. ya bisa nih wong ora kentir keprimen nang apa sih? ya unggal bengi kaya iya jingklokan wong lanang nang omah ditinggal omah oh dadi ditinggal lunga terus gitu ditinggal omah terus saben dina ngono Oh, ya. mulane ki jondoke anyar jondok ben nganggo duit Lo ya jelas wong sugih. iya iya terus apane maning sing anyar liyane cundute yang pirang anyar iki gendunge barang Dene ya anyar, rambutnya biasanya abang balik ora. balik ireng Nang iki isi peres. Nun sewu, kula tak ben keperingat-rin niki anu Pak Dalang lah. Kula dibendrongaken men kepenak. lah iki lho sekalian permintaan lagu menika saking Karanglewas RT 9 RW 4 mundut lagu setunggal matelo gending kali background kula ditujukan kepada teman-teman grup Salung selamat mendengarkan. Nah iki kebenaran background kulone ditanjake sisan Oh makaten. jenengan lenjoke aja dewekan kali lengger Orang lengger. kali lengger Kita sisan baju sih anak lenggere. Apa itu? Iya. Iya. Tapi sing main joget kok takok nang yo. oh buntung sia-sia temen. Iya iya. Ya nun teh. Mbak Ari background kulon Background kulon. digawe Banyumasan sekali Iya. pokokan Barang mau mlebu bae yo ki. Ya. Moni semangat. Nun sewu Pak Kader. makanya sih tau dipergeromi Iya.
kita seperti rawa ya ya daun benda kami syukur jalur berkata ini gila kalian tidak seumur harta itu nyetak ke bawah meringat pret ya maksudnya kampret ini lo kayak jepret tuh bapak-bapak niku mau Mbak Ari Samsidar saking Sumpyung saking Sumpyung gitu tahun Mbak Ari ada gula niki ada dengan gitu angga tapi orang tua baban hah? orang tua baban ya wong kanggo terus sawan tuh ambaban kepriwe lah maksudnya baban lah dari nyong tulan boleh Ari oh kowe ambah-ambahan ambah-ambahan kok diukur sing ambah sing endi jadi jelas abangnya ngomong suwe iya niki balik bu bacane kula gumun dari Mas Kampret non sewu ingatase Pak Kelura film joget perjudian nang kene non sewu ne seliraimu nenjekan seliraimu ngomong bae sing genah ngapa sih ngomong seliraimu raimu seliramu gue nggih seliraimu ya kalau lagi film dicoreng-coreng ya gelem saya dicoreng-coreng jenengan kali Pak Lurah mriki niku napa jane napane lho Mas Kula? nggih janipun niki wonten sedulur silaturahmi sing kental nah nggih. sepisan tiyambake niki ketua paguyuban Kades Purbalingga Oh, nggih. luar biasa Biasa di luar. ketua paguyuban Kades Purbalingga nah piyambake wis ngastor rong periode Pak Lurah mriki. Pak Lurah ngastop Muhammad periode rong periode hebat nah tapi telune dheweke iki gawa paguyuban kabeh kuwi paring mana iki nyung tresna mulane aku tekan ngene gelem labu raine iya Oh, kaya kuwi. jadi ngayu bagyo pinten nune nyombe syukur Pak Kades tanggal 15 ngesuk purna tugase rampung sing rong periode nggih iya ngomong jenenge dadi Kades tanggung jawab apa mbok ana salah lupute karo masyarakat nanti mau kita belum muncul di kalau salah disebutkan masyarakat muncul dong jenenge menungsa biasa wis lumrah tapi Pak Lurah diaturi hingga panggung juga oke monggo Pak Lurah diaturi hingga panggung ya ini diaturi monggo kaya ini masih ini soalnya luar biasa nih Mangga, sepatu
sami akan kali buci. Yang wujudnya Dewi Sepeda. Ora mireng mau. Apa? Mesti ora mireng. Apa? Jenengan terus men sewu Pak dalam omah itu. Orang Sampe ini dapat kalau bukti ini. butuh Niki bukti ini. Lormu ini ku bukti ini. siapa? Mau ku jere padangna bukti. Kulo kali kali buluran sami maksudnya Ya member lah. udah Iya. Jajaran kalau Bu Tiwi ya, Bu Tiwi kayak Sri Kandi. jelas berapa sih aku sebutru Bukan. apa Bu Tiwi Sri Kandi, kau serigala. Jalan iya benar. Ora susah kemaju lah. jelas Ya ora jelas ya. Jajaran aku kan Anak kepulauan enggak tak. Buciplek jajaran kalau pas ganti jajar. udah kali pak Aku tak orang tersangka begini. aku jane isi kan Sama. jalan karo Pak Yani jadi kamu dan sing ora Orangnya tahu ngapa? ya pernah lah Pernah apa? ya rahasia ya Pak Apa sebenarnya kalau harus bojo karo Pak Yani ora sida apa Buciplek apa? ya jangan kok tahu sih Oh, tapi waktu Pak Yani masih bujang dulu ya. ya kalau Pak Yani dari kawan kawan Putih Pak Yani ini ku bujang lagi sekuliah Dengan di kuliah kuliah. ya dan itu caranya badhe dijodohaken kali ramane kulit bujunge kuda Dengan itu ora sida. tahu nggak beda keyakinan Loh, maksudnya beda keyakinan itu beda agama atau boten gitu beda kepercayaan? boten Maksudnya beda keyakinan priwen. yang yakin orang-orang Ya iya. Ya iya kok ngene ngomong iki. Yang ini bingung. Bingungnya kita ngomong. Ora susah kemaju lah. ya kok udah sih sama siapa tuh Oh enggak akan aja capek. ya kita kok nih balik bukti apaan nanti gede dia ngarep karo Pak Lurah nunjuknya ora sida Kita buru kiye. Ya ora wong pada lurah wong ning ndelabur tekan ngene iki ngubur berika kok nganti selingkuhan wis nang matane nyung ngarepe malah selingkuh. jadi ngapa sih dia itu kan beda keyakinan dong yang yakin orang ini berarti kan bertemu seperti Iya. pertama Tapi kan jajarannya pantas tetap lah. Ya jajaran kayak pakaian ikan alas gawat simplukan. Bukan ngasih ngapa-ngapa. Simplukan bosok mana. Ngapa-ngapa kayak dari dipetik kita sih tok. tolong kamerin ada di situ Kamera. Kepengen ngerti ya Rika. Kepengen aku ini bingung. Bingungnya sawan dalam Pak Yani. Ya, orang metu sekang lawang, monggo badhe pinara anu badhe pinanggi sinten? Badhe pinanggi bapak. Oh, piantune gede. Monggone pakaiane rapi, metu gawe anak. Lah siji maning metu. Lho monggo badhe pinanggi sinten? Lho, untung batine yang dia nganti ping 5 gua yo banget metu. Gede awake ora kaya Rika, sing iki ora. ini lima Lah kok nganti 5 bisa dadi lo bingung. Ki si Pak Yani bojone akeh temen aku kaya gue. Sebulannya Barang tak pilih ki kok. Alhamdulillah lagi tausiah. Mulan pengajian dadi bojone malah kaya banget tumbuk Lah niki. Ini sebelum Pak Yani. Kaya Rika nang kene ora kanggo wong karang gede banget. Ini lalu Pak Yani. Ujung dalu, saged ngomong kali niki tiang. Nah, aku niku sanes tiyang niku bakal lembut. ya kok Pak Lurah itu nyombo grogi Anu grogi apa gegere lah. roke Tadi kan sebutan ini. bang Apa Bu? Kok baterainya anyar kayane kok. Kaya nu dolan Langsung deh. Udah, sama sama orang tuh. Semau jajan semau. Bukan nggih, ya. Hah? Bukan Seklarai pokoknya seklarai terus. nggih, Pak. Kopi tiap kali Pak Lurah, kau sih bocah di mana? Kita sih bocah sendiri kan. Semau rebus jiplek. Nggih. Bocah. Bocah. Goblok. Wis dadi orang ngomong kaya gue wis disisip tekan. Udah sumpio Pak Lurah. Sumpio. Cek. Iki nyuwun sewu kula aku diarani sarung nggih Pak Yani. Panjenengan kula aturi minggat ben masyarakat mriku pengajiane sae, uri-uri budayane sae, dasare pejabat sing amanah. Nah bapakne niki padahal piyambake pun ngabdi pun
kali kelas tahun berarti rakyat ini. Dan ini termasuk ingkang nyetusaken dana dede Pak dalam. Dan niku wekdal semanten niku demo niki termasuk piyambak. Boten dana dede niki termasuk ingkang berjuang. Luar biasa. Kula nang ngending paripurna nggih. Niki dana dede niki kula sing melu-melu niku. Lah niki termasuk demo niku. Lah nggih medale dana dede. Rikanya ngerti dana dede. Ora. Ngerti. Apa dede apa bukan? Dede. Yogurt dong nggak kenal. Oh, bukan. Kenapa Pak? Ngerti orang deh. Pak Lurah mau panjenengan pidato ngendika nek desa Muncul itu banyak memproduksi pekerjaan tangan di hasil karya pekerjaan tangan. Apa mawon Pak? Sapu Muncul itu banyak home industri, mulai dari produksi sapu yang sudah dipasarkan ke mancanegara. niku sapunya sapu biasa apa Sapu, ada sapu gelagar, Oh, ada sapu lidi, sapu lidi, ada sapu gelagar. gandum, ada sapu kasur, nanti kasur. Sapu gandum niku napa? Ya wit gandum itu ya. Oh, wit gandum. Angin Bandung, Sapu kasur napa Bang? Sapu kasur sing digo Oh, Sapu kasur. singgolnya bersih bokongnya jangan. kira kamu cantik. Cantik. Dados niku filosofipun sae jane. Di Masyarakat niku bagaikan sapu niku sapu lidi. sapu lidi. Lah panjenengan ingkang dados sukipun yang menerapkan masyarakat. Nggih. Itu filosofinya saya. Nggih. Terus waktu malih jarene susu napa yogurt. Oke, susu yogurt ngerti. Susu yogurt napa? Orang niki ora duwe ya ora ngerti. Ngomong arep turun bunyi juga. Jadi mungkin ya aku pabrik susu. Mereka di susu yogurt. Niki dudu susu yogurt Pak. Niki suro bumpek. Nek iki susu loro mambu apok. Itu dari ngomong suruh ratu. Apa sih? Suruh orang metu. Oh, ini berarti banyak sekali home industri di sini. Nek Pak. muncul ana susu yogurt ki susu sapi perah. Fermentasi. Difermentasi. Zaman dulu jadi minuman para raja. Mereka orang ini ora. Berarti itu sing ngunjuk itu raja-raja. Iya. Khusus raja. Berarti jenengan boten ngunjuk. Ngunjuk. Ungkap murah sedes raja. Lo kan raja ning desa. Angger kampret ya kayak ngunjung kok kayak raja. Lucu terus. Kayak raja sih raja singa. Ini dapur niku kepengin Pak. Ya iya, ini karena minum itu jadi lu kan jadi gede. Jadi gede ora cilik bae. Kok ngadeg ya tongkrong bae. Listrik kok iki yang ngadeg lho. Angger kampret ke rusune jiblek. Jiblek kudu susune ora, ya ora. Bersih kok. Gimana sewu Pak turun nyuwun susu apa niku? Yogurt. Susu yogurt. Kon nyebut Aja jaluk bae sing apa tuku sing apa Oke, sebentar itu ya. Oh nggih. Ora aja coba-coba kepake depan di bawah. Ciplek. Masuk. Mari boleh Pak Lurah bulu lah. Lah tidak Pak pengajian. Kades Oh tidak pakai Pak Lurah. Masa? Masuk Lurah tidak pengajian. ngenjing niko dibekto mriko bekto wingking niko kolam itu diambak. Cukup 6.000 bersih kolam. Maksudnya kan dua wadonan dulu. Dua kolam. Kolam jumbo. Udah ge batonane. Wadonan dulu. Ora apa-apa lah. Apa-apa, apa cerita kentar. Apa sih? Anu sing bayi. Cobi menawi ngersakaken lembak lagu nipun napa Iki Pak monggo Lurah? Pak, badhe. Badhe Islami boten napa-napa, badhe campur sari monggo pok boleh dangdut bisa. Surya Jaya niku napa-napa saged musike Pak. Iya, mau kan Pak Dara kan promosi disit ke. Jadi mau aku nyebutnya rampung. Oh, Oh, gitu. teman Ada iki. yogurt, Ah. ada produksi kemoceng. Oh, kemoceng. Kemoceng. Oh, saya sing gerak-gerak kursi. Iya, Oh, termasuk gelap iye. Oh, nggih. Ora gerak-gerak. Oh, jual Oh, sampai luar Jawa. Iya. Sudah termasuk ekspor pernah? Ekspor Ke luar negeri belum kemoceng. ya? Kalau sapu sudah. Kalau sapunya sudah. Terus ada bulu mata sih kayak gini. Oh, temen. Itu tempelekan. Nggih, sinden-sinden nggih. Nek niki sinden-sinden beda niki. Niki tempelekane no itu jaran. Kira-kira 5 cm. Itu jalan sing nggih ana sing ketemu bareng ya. Ketemu. Ketemu. Temu bane depe.
kali buatan Pak ora? Nggih niku PM jalan maju. Terus produksi pertanian juga tidak kalah karena di sini banyak apa menika potensi air di Samudul itu potensi air yang luar biasa melimpah. Jadi wonten pariwisata. Pariwisata. Muncul luhur. Luhur melune Karangbanjar. Oh, bulan ini Tapi keluar. jenenge Padang. Bulan ini keluar kok berapa sih muncul? Kota Sari. Oh, niku wisata. Jerone napa mawon wisata niku, Pak? Ya ana ketek. Sama Cika. Kampret bareng. Madunipun apa? Enten Ini kita. betul saged nyanyi mriki. Nggih saged. Lah sakit Wau wonten pemundutan pantai lebih tinggi. Nah, monggo. anu monggo kerja Pak Lurah Mawon. Coba mawon. ora mawon badhe. Salah bulan-bulan aja dianu. Aku bisanya lagu Jeffrey Al-Bukhari. Ah, Sing napa sing bidadari surga napa sing Bidadari surga. Nggih. kita napa sing napa? Ya, bidadari surga. Tidak dari surga. Musiknya suara nih bidadari surga. Mesti orang bisa bohong ya. Bisa ora? Musiknya bisa nih bidadari kesleos. Oh, Nah, bisa. Nggih. Jika Nah, jadi betul. boten, Pak. Semua manusia. Nah, tadi itu nggih. Iya. Monggo dikancani. Oke, di backing vokal Mbak Rini dari bawah ya. Ya baking soda. Backing vokal. Vokal backing soda. Organ tunggal ya tenang. Bangun nanggar contoh sama. Penak. Ya, terus Yuk. dari